10 Jula-Juli Surabaya mangke Sekartaji rondo gantungan mendem pedokan oh nggih mungkin Lade Cak Nurari kali Sekartaji kali Cak Satuman wau gulu pedot anjene polo kene gak karo mbokne mesti gak rego Tamtama ngemben yuda Waseklar sepapan Aning taranggana Prawabdiya Jomagra segra Mangku pupu Cilik ongeng jongan tinggalin saya rampe sabar pikulai kasoran yudhane ngurbar manut barisane klapa wete klapa Gotong royong ketumandang gawe ambang jiwa ambang nagara nusa bangsa lanang wadon uga tuwa muda tanjut terus gumerebut amikul kewajiban kanggo gayo kautaman adil makmur Masih
komeng mesemo satitik aku wis trimo ngeno tak aku tombo tan bisa gendok cahayu ya Rondo kembang pakmu. jenengmu Sodro Lelanono aku ngemis tresno duh wong ayu klopo muda legano ana hartonik karya budaya aku iki serondo gantungan pun pisahan nanging durung pegatan kurang ajar dek hartonik bojomu kuwi temenan duwe bojo ora tau ditunggoni senajan kowe dek rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan aja lali cak Nggih mandhape mangke gulu pedhot cak Rumadi. inggih jeng Ririn Heeh. karya budaya Gulu pedhot dari Sekar Radi. Tambah lemu yo Mas yo. aku tekon jujur blak suta kowe prawan apa we baputra Takon Mas kanik-kanik kong tak kang suwali kuwi pamrih apa aku renjang lagi telur tinang randa gambeng asli sokong kebeneran dek aku dudo anyaran aku dalam kowe kaca ore bebarengan apa teman cek mentes wae kenalan
Watu yen cilik arane pasir, watu kambang keli ana ing pinggir. Urung ketemu awak langsung naksir, kelintutan kaya kelangan pikir. Wit kelapa kuwi arane keluku, disikar diporo dadi buku. Kawan pengiririn ora bisa turung, kang ngerti kok ngomong ora kewetu. Bakar gedang nggo geni sampe kering awakku iki mikir. Gedang raja sak tondon dipangan codot timbang murung luwung guluku pedhot. Wong sawi enak urip penglebeng hati iki nganggo risa. Tak kundang dipangan codot timbang murung luwung guluku pedhot. Timbang murung luwung guluku pedhot. Percaya peden dodo iki. Areng-areng bakar gedang nggo geni sampe kering awakku iki mikir. Gedang raja sak tondon dipangan codot timbang murung luwung guluku pedhot. Wong sawi enak urip penglebeng hati iki nganggo risa. Tak kundang dipangan codot timbang murung luwung guluku pedhot. Timbang murung luwung guluku pedhot. Percaya peden dodo iki. Timbang murung luwung guluku pedhot. Percaya peden dodo iki. Sekar tadi podang kuning nggih. Podang kuning. Awal ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang peyang tak sawang encok ning empang kekon nyengen tak rindit saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngali pentro manise ibu buka yen lakonnya dikirane ora bakal atiku ketiban liyang yen cipodang andudut hati kepranan ora mendung atiku tansaya ndodro tak sranani sun pikat ulune bedhok
Karatati Adi kambang Ngepo perika adiri Dasar sulit yo warto Muga kinasin Kalau tondro kirono Dewi Jakartati Lewane Anca amanani Jatuh sadyo engkarwo Najan kadopo Ake ing rubedo Wis madhep mantep engkarku Aku deli Tresno kan jatuh Winangko jatra utama Panji asmara bangun Putra ing jonggala Nyata sejarahe Sambat atur Dumaka saene Nalikane do egone Yo musiko Dewi Jakartati Nggih matur sembah nuwun Cak Wartono. Perawan tuwa. Sitorondo perawan tuwa. Sidorondo perawan tuwa, nggih. Loh, ya Allah. Ayo Mas, sampean mang apa? Sik guru nyawer ya. Sri Uning. Sawerane ndi? Perawan tua Sidorondo. Anu manuk. Dudu sana dudu kadang yen mati aku melu kelangan kaya abang semrawang gawe bimbang opo gelem tak jak urip bebarengan kula niki prawan tuwa umur kula 35 apa mboten ketuhu keburi kula tekan saking anake wong tani najan sira wong gununge nangeno aku gelem konjak bareng matur najan sira wis dadi prawan tuwa aku saku macul nanjur telo
kula wasa punantosi sia-sia wis tak aturi golek jodoh sing tresno welas sejati pungkasane siramu igawe lara ora burung saikine dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kabacot ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa iku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kene ibune tak enteni anake ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andom tresno bebojoan sak lawase nggih niki terakhir nggih nggih apa Mas terakhir Ano manopo? rondo gantungan Ano manopo rondo gantungan? oh kurang loro Terakhir, berarti ana manopo ngembe rondo gantungan terakhir ayo kanca panjak Samboyo ano manobong. asik karya budaya lo bos tak amin bikin kabu gendok tak ayo jenengmu sopo sliramu podo para sembodro lilanono Mas Amin ngemek tresno wong ayu lopo udo lakanono Mas mesti kelaras sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki isi rondo gantungan pun bisa
ora tau dikeloni ajan sira do rada gantungan Mas Amin ringin kanggo ngenteni kowe pegatan Witing tresno Mas saka kulino garai panjang umur gaya sehat suwe aku saya tresno aku aja mbak tinggali lunga bos dalu terima saka jagung kadang tela ceritane wayang Ramayana ing negara Alangkadiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Cinta Anoman si gede putih sowan paman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih ela-tela ngalengkoti apa iya ngomong iya Kapang bilang wa'ao aja dadi ngambrong Lama gede apa kutiara Kosong muka kari gerang-gerang Iyo wae ya iyo iyo wae ya iyo iyo wae iyo wae Nggih Mbah Har niki krana wekdalipun sampun dalu mangke disambung wonten bedayan nggih Mbah. Bedayan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.